Lebih dahulu dikasih dari Siji, permintaan juga dari Karang Taruna. Bersama konco-konco Sakral Musik Indonesia Coy. Dadi siji ora iso dadi kleru padone. Dadi siji. Kowe selak pengin ngetok ora iso dadi siji. Nah. Ya mohon maaf ini pernah playernya rada ngebleng. Nah. Kurang ketoke kurang anu. Kurang apa? Sirup. Oh kurang sirup. Hmm, sirup. Sirup apa? Sirup sing kaya ndek wingi lho, sirup ABC. Botolan biru. Rupane oren no? Biru. Oh biru oren mending. Yuk langsung dikasih dadi siji bersama kocok-kocok Sakrila Musik. Oke. Okay. Edi, Anda capek. Yuk langsung dikasih dadi siji bersama kocok-kocok Sakrila Musik. Tak pasrah TKP karo Gusti utane sayang sing dadi saksi mangkono iki tak lakoni ikhlas ati muga Gusti mari jalan sing tak silang salah si cinta.
sing iso